Rundingan apa neh Ramoja? Ora iki kanca, pokoke tanggep dulur kula anak dhewe. Lho temenan iki Mas Yadi. Sing ndi? Niki nopo? Kok ganteng kuwi? Lah iki dhisik laire metune kok. Nggih, niki dereng wonten pamundutan dhewe. Ah mbok bilih kanca-kanca yang badhe nderek dana swanten monggo ponaturi minggah saking sasana gelar utawi panggung saking Nirvana nyampur sari. Sari monggo dipunaturi napa niki Dek Yuli monggo. Katuran podang kuning. Podang kuning. Nah, niki diseragenke napa ditayepke monggo. Aku bingung. Jane nyapa to iki? Nyawang manuk, manuk podang. Serete piye, Mas? Serete jare ireng. Yen di penyet malam. Ayo. Ayo, monggo podang kuning Mas Udin niki dipun langgamke napa tayoke.
Sangguning. Injih, sampun katuran nggih Mas nggih. Sampun kalaturan.